Oh lah apa-apa. Ayo. Mohon perhatian. Mohon perhatian. Kowe iki kampak kok dienggo halo-halo. Batu mau batu iki batu roe. Ban. Boten langkung kasih kecakno anggen jangan diko lenggah. Kula naknan nger. Sampun boten kirang prayogi pisuwanipun ingkang Bapak Sukali wonten garing Astina dinten sak mangke menika nggih anak Prabu Duryudana. Bapak dene sira Dimas Kartomarma. Prayoga nunggone sing ading ngadhep ngarsanipun Kakang Yayi Dimas Kartomarma. Lho diwaji. Sampun boten kirang prayogi pisuwanipun ingkang rayipun Kartomarma. Namung derenan sak samunipun kepareng kula aturaken sembah. Sumuga ming pangabektinipun inggih abdi kunjuk kersa paduka Kanjeng Koko Prabu semban kula. Kartomarma ingsun tombo. Pakarya bombong penggali ingsun ora liwat. Tatanan ming sagung kang padha gantung sibo jeneng ingsun diambaparake wigatining pasewakan. Aja nganti ana ing padha saur manuk Dimas Kartomarma. Menawi sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat Koko Prabu semban kula. Dimas Kartomarma hiyo. Nun mangke Koko Prabu dening sawetawis dangu rawuh ngandika Kanjeng Koko Prabu Baladewa wonten negaring Astina ingkang rayi ngaturaken pasegan para kunjuk sandhawa padha paduka Kanjeng Koko Prabu jimat sesembahan kula Koko Prabu pengayoman kula ing Mandura Koko Prabu Baladewa jagat wasisaning Bathara wayah tur jagat Padhik Indra Jaladewaku. Yayi. Sampun kula tampi asung pambagipun Yayi Prabu ingkang tumanduk dhateng Raka ing Mandura. Akarya bombong raos manahipun ing Raka. Monggo sok wangsulipun kepareng kula ngaturaken budya pangastawanipun ingkang Raka kunjuk kersa paduka Yayi Prabu Ngastina. Yayi Prabu Duryudana. Ndadosaken suka marwata suta raos manah. Mugi amawahana kabagyaning lahir batos kula Koko Prabu. Mboten langkung kasih kecap anggen jengan dika lenggah Koko Prabu Baladewa. Sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ing Raka ing Mandura. Wonten ing Datulaya Praja Ngastina dinten sak mangke menika Yayi. Andatosaken kaget sutaning manah. Dene rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu ingkang sengkan datan pepepuyan. Upami sak mangke wonten wigatos wonten kababarana. Nanging saderengipun kepareng ingkang rayi ngaturaken sewu kenging kalepatan ingkang diagung pangaksami. Dene kula mboten hangacarani tedhak paduka mawi tata upacara ning kaprajan. Sak boten-botenipun kula saged nyawisaken rata kencana kinarya medhuk paduka Kanjeng Koko Prabu miwah nyawisaken hermawar kinarya miji iambian paduka Kanjeng Koko Prabu jimat semban kula Koko Prabu pengayoman kula ing Mandura Koko Prabu Baladewa. Jagat wasisaning Bathara wayah tur jagat Yayi. Nadyan nembe kawula sing mangandikan kemawon persasat sampun tumplak punjen sinundul puyuh manahipun ing Raka ing Mandura. Bebasan kadadene kejugrugan Wukir Sari kelepaning Samudra Madu. Midhanget dhateng wiya sing pangandika paduka ing mekaten namung pangintenipun ing Raka ing Mandura tata upacara ing kaprajan ing mekaten menika kala wau mboten satrepipun menawi kapisungsungaken dhateng Raka ing Mandura. Sabab pangraosipun ing Raka ing Mandura pendak-pendak kula sowan dhateng negari Astina. Dan prabéda kula menika wangsul dhateng negari Mandura. Malah kala mangsa ingkang sampun katetepaken benjang menawi Yayi Prabu wonten kaludhangan nedya tetinju dhateng negari Mandura. Kaicalna jigo kelawan pekewu Durgama Sangga Runggi. Mandura karengku kados dene Ngastina Yayi Prabu Duryudana. Matur sembah suwun tanpa pindhan. Dene mekaten wiya sing pangandika paduka Kanjeng Koko Prabu ingkang salajengipun kepareng hamba barana ingkang sejati menapa ing dados wigatosipun dene jengandika kepareng rawuh wonten negaring Astina Koko Prabu Baladewa. Yayi kula wonten timbalan menapa kula ingkang sampun keladuk yuswa menapa Yayi ingkang supe sababipun menapa dene paduka paring dawuh ingkang mekaten nitik nawala ingkang sampun kula tampi tigang dinten kepengker paduka Yayi Prabu atur nawala dhateng Raka ing Mandura. Sareng kula surasa isining tulis madyaning nawala menika kala wau ketingal bilih paduka miji dhateng pisawanipun ing Raka ing Mandura titi kelenggan sak mangke menika.
Persasat nganti kaya gelak lampah kula daya-daya prapting negaring Astina pengajaping manah. Mboten wonten sanes kejawi namung enggal kula cumadung dawuh timbalanipun Yayi Prabu Astina. Menika menawi mboten lepat nanging wadene sawanipun ingkang raka menika sinengguh mboten sengkan-sengkan ingkang raka ngaturaken sepinten genging lepatanipun ingkang raka kunjuk ngarsa paduka Yayi Prabu Astina. Koko Prabu sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayi tadah wadana ngantos kula kalibyan bilih rikelenggan menika kula hambuyungi dhateng rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu. Alah dalah syukur Yayi syukur menawi kula mekaten tumunten keparenga kula nedya nganglungaken jangga nilingaken karna mastuti sabda tama paduka Yayi Prabu wonten menapa dene jeneng andika nglempakaken sanggaring para sepuh jeneng andika nglempakaken sanggaring para nayaka punggawa ingkang semanten kathahipun. Mbok menawi badhe wonten pangandikan paduka Yayi Prabu tumunten kababarana kula nedya nganglungaken jangga nilingaken karna mastuti sabda tama paduka Yayi Prabu Astina. Yayi Prabu Duryudana kula sandhang anggenipun kula nglempakaken sanggaring para sepuh kula nglempakaken para nayaka punggawa sedaya para pinisepuh sampun kepareng lenggah madyaning Datulaya. Niatipun ingkang putra mboten badhe ngrembak babagan perkawis negaring Astina. Tuwin kula mboten badhe ngrembak babagan kulawarga salebeting kedaton. Miwasak jawining kedaton. Saha kula mboten badhe ngrembak babagan kawula negaring Astina menika babar pisan mboten. Mawanggen kula ngrembakaken para sepuh menika estunipun namung badhe kula aturi anak seni anggen kula badhe anyuntak dhateng gegembolaning raos kula. Yayi wonten menapa semunipun rengu pasuryan paduka sajaipun kathah perkawis ingkang ginebeng wonten salebeting penggalih. Yayi sepados angenteng-entengi dhateng penggalih paduka Yayi Prabu sampun ngantos kawratan ngasta bawat pemerintah negaring Astina tumunten kababarna wonten menapa dene paduka nglempakaken sanggering para sepuh. Koko Prabu mboten kinten babar pisan ing atasipun kula menika Nalindra Gung Binathara kula menika wenang nepak bumbunane wong sak negaring Astina. Kula menika dipun sebat Nalindra ingkang kuncara hanjayeng bawana jagat persasa tanpa timbang. Kula Nalindra ingkang sugih bondo bandu sugih bondo tegese brana picis sugih bandu kula menika Nalindra ingkang ababala raja nanging jebul derajat pangkat pangwaos ingkang agengipun tanpa timbang menika kula wau mboten sak timbang sak bobot kaliyan batos kula. Liripun kados pundi paduka paring dawuh mekaten. Kula menika kulina ngadepi dhateng para kawula ingkang mayuta-yuta cacahipun. Kula menika kulina ngadepi para sepuh ingkang sakalakung pinter tinimbang Duryudana. Nanging manah kula mboten kados ingkang kula raosaken. Ing atasipun kula menika Nalindra jebul lepeh temen gedhoane. Ing atase kula menika ratu jebul ati kula gampang diobat-abitaken dhateng lelampahan pasumpenan ingkang sampun kelampah tuwin kula lampahi mbok menawi dinten anggara kasih ingkang sampun kepengker wonten madyaning pasumpenan ingkang kababar kawursita mboten badhe kanyono-nyono nalika semanten wanci ketiga ngerak angagak-agak sampun malih tumetesing Jawa nadyan embun kemawon kados sinumpet dening panguwasaning dewa nanging dumadakan tanpa dadah tanpa pernah dumados Jawa terus mawa sindung riwut satemah karya banjir kawontenan negaring Astina. Banjiring negaring Astina menika kala wau ngantos saged kendhang nundhangaken dampar keprabuning Astina. Prabu kula kepelajar pados papan pandalian sareng kula tamataken tuwin kula waspadaken kanthi permana jebul toya ingkang minggah wonten ing Datulaya ingkang wujud toya ingkang bena menika kala wau mboten mujudaken satunggiling toya limrah nanging dangu-dangu wujudipun rah abrit bergadak malirah angebaki Datulaya negaring Astina. Prabu miris raosing manah kula dumadahan dereng ngantos kedlarung-dlarung anggen kula nandhang pasumpenan menika kala wau gregah kula wungu saking nindra wiwit dinten menika kula mboten jenak kula mboten kepenak kula mboten gadhahi raos tentrem
tansah diwektitung dhateng wayangan impen ingkang kula lampahi menika kula wau Koko Prabu jagat dewa bathara jagat pangestu kula wiladal. Nyuwun pangapunten Yayi. Semunipun radi kaget raos ing manahipun ing Ngoroko ing Mandura sareng Paduka paring dawuh ing mekaten menika kula wau. Nuwun sewu. Sanget boten nginten ing atasipun Paduka Yayi Prabu menika Nalindra. Ingkang kula kinten sampun kandel kegiatan lair lan batosipun nanging jebul tasih gampang dipun gegabah dengan wujudipun pasumpenan. Monggo jaring para sepuh ujaring para kaki-kaki nyebataken bilih pasumpenan menika namung kembangipun tiyang Nindra. Tegesipun tiyang menika menawi boten nandhang pasumpenan wonten madyaning Nindra menika kala wau ateges sampun nglampahi mati suri utawi pejah sawetawis wekdal. Inggih. Nanging sabab menawa Paduka sanget-sanget anggenipun metang dhateng impen ingkang Paduka lampahi. Tumrap kula menika namung bebecer dhateng wekdal ingkang tanpa gina. Namung bebecer dhateng penggalih Paduka ingkang boten wonten ututanipun. Kula sakmangke kula aturi anyupekaken dhateng kawontenan ingkang Paduka lampahi. Langkung prayogi Paduka ngasta bawat peperintah negari menika kanthi tewajo mergi Paduka menika Nalindra Yayi. Nalindra menika wong kang sinampiran pakaryan nyekel kendho kencenging pernatan amis baji ning negara menika wonten pundhaking ratu. Lah yen ratu nuwun sewu namung kerut larut menggalihaken dhateng pasumpenan menika mangke ngraosaken boten namung panjenengan nanging kawula nayaka sedaya nderek ngraosaken. Awit Nalindranipun sampun sisip anggenipun netepi dhateng kewajiban minangka Nalindra maranata sagung para kawula miwah para nayaka. Bilih saking menika Yayi sampun ngantos dipun penggalih. Sampun ngantos dipun lebetaken wonten salebeting manah. Ewadene Paduka badhe anggrejah tuwin amitang dhateng impen menika kala wau menawi Paduka nimbali dhateng Raka ing Mandura menika lepat. Liripun lepat kados pundi? Krana kula menika mboten nate pitados kaliyan ingkang naminipun impen. Kula menika mboten nate pitados kaliyan naminipun impen. Ingkang kula pitados namung panguwasaning Gusti Ngakarya jagat. Ngaten kemawon. Nggih. Matur sembah nuwun Koko Prabu dawa sami-sami. Namung ora digelo raos ing manahipun Raka ing Mandura. Gelo sababipun menapa? Kula katimbalan wonten negari Ngastina menika pangajaping manah wiwit saking budal saking negari Mandura dumugi wonten negari Ngastina. Kula menika pinaringan kewajiban upaminipun kula kadhawan minggah gunung medhun jurang tuwin beto gebarang ingkang awrat menika mujudaken kasetyan kula dhateng Paduka Yayi Prabu Ngastina lan tertentu kula sagahi. Menapa kula dipun dawuh supados nyingkiraken parang muka ing badhe anggepuk negari Ngastina tentu kula sagahi nanging lha kok eman temen kraya-raya saking negari Mandura kula menika angadang-adang gregeting ngosik ing manah kula nyadong timbalanipun Paduka Yayi Prabu. Lah kok sareng dumugi wonten negari Ngastina Bawa Dewa menika Ratu Gung Binathara kok mingjak ngrembug perkara impen. Kula nuwun sewu menika kula mboten mathuk, kula mboten rujuk, tuwin kula mboten condong. Amargi wiwit rumiyin ngantos dumugi sak mangke menika kula mboten pitados kaliyan ingkang nami impen. Nuwun sewu nggih. Menawi mekaten panjenengan mboten pitados kaliyan para sepuh. Nuwun sewu paman. Ora teges kula menika mboten pitados kaliyan para sepuh. Namung tumrap kula impen menika mujudaken kapercayan. Percaya ya kena, ora ya ora apa-apa. Tumrap kula ngaten. Oh inggih. Inggih sabab menawi petanganipun para sepuh impen menika wonten maknanipun lan wonten werdinipun. Mbok menawi piyai semanten menika sampun prisa sedaya ingkang winastan titiyani gandayani puspa tajem utawa kacitra kasudarsana kadara dasih. Nuwun sewu lho, kula menika namung saged mestani ning bab werdine kula mboten mangertos. Ewadene nggih nuwun sewu paman hayu kados pundi. Wonten mriki menika wonten pandhita ingkang sampun buntas kawruhipun. Sidik paningalipun cetha paningal lair batosipun. Petanganipun kula kinten boten badhe kalipyan. Mbok inggih Paduka andangu dhateng Kakang Prembandurna ingkang langkung pana babagan pasumpenan. Kula sumanggaken ngersa Paduka anak Prabu Ngastina. Boduna, wonten dawuh nggih. Kinten kula boten badhe ngambali aturipun ingkang putra Ngastina. Boduna sampun midhanget piyambak, menawi kula aturaken ngersanipun Koko Prabu Baladewa. Gandhak blekucuk soal gimbal. Sumurante, hawala. Kula sampun ngertos menapa sampun Paduka ngendikaken dhateng Raka ing Mandura anak Prabu Baladewa. Bawaduna kasinggihan mekaten.
menggah pamanggihipun Bapak Tuna kados pundi? Nuwun sewu, Nger. Menawi pamanggihipun ing Bapak ing Sukalima, kula ragi cocok, kula radi matuk kan pamanggihipun Adipati Harya Senguni jernyatanipun pasumpetan menika tumrapun para sepuh, para kina sami nyebataken sumpetan menika wonten 3 perkawis. Titiyani, Gandayani, Puspatajem utawi Kacitra, Kasudarsana, Kadorodasih. Lah rak tenan to. Cocok to Kakang, cocok Dipati cocok. Lah ingatan wonten werdinipun. Wonten nggih, werdinipun. Werdinipun kados pundi? Menawi tumraping ing Bapak ing Sukalima, werdinipun pasumpenan menika piyambak-piyambak, wancinipun piyambak-piyambak. Wancinipun menapa? Titiyani menika wancinipun tabuh 9 dalu ngantos dumugi tabuh 12 dalu. Menika sanes tiyang nyumpena, nanging tiyang menika ketonto. Ketonto tegesipun. Upamanipun tiyang menika nggadahi pepinginan nanging dereng saged kelampahan. Tumunten kabekta anggenipun nglampah nindra, tuwin ketonto. Dipun sebat menapa ingkang dipun pepinginan iki menika tuwin dipun sebat namunipun ingkang dipun kersakaken. Menika tegesipun tiyang ketonto nganti kegawa nalika turu. Lah tiyang menika nggadahi pepinginan ingkang dereng kasembatan. Menika sinebut Titiyani. Gandayani kuwi pancen impene menungsa turu Dipati tegese wong sing ora nglakoni impen Gandayani kuwi tegese wis mati suri. Oh ngono. Heeh. Puspatajem kuwi impen ingkang bakal ana nyatane padha karo Kacitra, Kasudarsana, Kadorodasih. Kacitra kuwi wong ketonto, Kasudarsana kuwi impen sing kudu dilakoni, Kadorodasih kuwi impen ingkang ana maknane. Wancinipun piyambak-piyambak. Gandayani tabuh 12 dalu dumugi tabuh 2 dalu dumugi tabuh sekawan utawi gagat bangun raina menika sinebut Puspatajem. Nuwun sewu nggih panjenengan nyumpena wancinipun. Nalika kula wungu saking Nindra menika kula sampun kapireng turu ing jago ingkang wonten ing Brangwetan. Menika tegesipun sampun gagat bangun rahina. Menika tegesipun masumpenan penipat duka menika Puspatajem. Kasinggan mekaten. Nek ngoten impen sampeyan menika badhe wonten maknanipun. Negari Ngastina menika kedatengan banjir ingkang tanpa sangkan paran ngantos minggah wonten ing Datulaya. Banjir Kakang Dira. Werdine piye? Dipate, banjir kuwi banyu. Banyu kuwi penguripane wong sak alam donya. Wong sing urip tanpa banyu mesti ora bakal iso urip ning alam donya. Mergo banyu kuwi iso dienggo ngombe, iso dienggo adus, iso dienggo umbah-umbah lan sak piturute. Iya. Mula wong urip ning alam padang kuwi mbutuhake banyu. Sapa sing kekurangan banyu mesti ora bakal iso urip. Mula banjir ingkang wujud banyu mau mujudake sawijining penguripan. Ateges negara Ngastina ki bakal dadi negara ingkang gemah ripah loh jinawi karta tata raharja. Ngono Kakang. Mboten Babotuna kasinggihan. Apa sing ditandur bakal tukul, apa sing ditancepake mesti bakal iso ngrembaka wawane, iso ngrembuyung gegodhongane. Banjir wujudipun toya. Nuwun sewu Babotuna. Wonten dawuh. Kula nate dipun dawuh dening Bapak Sagupa nalika kula wonten Widara Kandhang. Menawi impen ingkang wonten sambung rapetipun kaliyan toya menika impen ingkang boten sae. Menika rak rumiyin. Samenika sampun dipun gantos. Toya menika sae. Tapi panjenengan menapa gesang menika mboten betahaken toya. Betahaken. Lah ra ngaten. Tegesipun toya menika penguripan menika apik. Nggih, matur sembah nuwun. Sami-sami. Namung elokipun kados pundi nggih? Toya kala wau kula waspadakaken dados rah. Sirah sanes. Rah utawi getih. Toya mau banyu mau dadi getih Kakang Duna. Getih ge. Kuwi apik, teh kuwi pinunjul. Tur nuwun sewu Dipati. Getih menika nak werne abang to? Nggih. Abang niku werna sing ngremomong. Nggih. Werna sing cetha dhewe. Kula aturi nyawang saking katebian. Werna abang, werna putih, werna ireng, werna ijo, werna jambon, werna ungu dadu lan sak piturute sing cetha dhewe disawang liwat mata kuwi mung werna abang. Oh, ngoten Kakang Duna. Nggih. Dados werna abang menika mujudaken negari Ngastina ketaman banjir getih menika. Ngastina menika badhe ketingal nyermomong. Oh, nyermomong. Tegesipun Ngastina menika badhe kuncara Hanjayeng Bawana dumugi wonten pundi papan negara Ngastina menika saged dipun sawang wonten pundi kemawon.
Ngoten Kakang Duna. Menika panggerbaning manah kula, Bawaduna. Wonten dawuh. Dampar kendang. Dampar papan pelenggan kula kendang kapracundang kuntal kaprapal kabekta bantering banjir. Dampar menika pelengganing ratu. Tegesipun paduka anak Prabu menika saged njajah wonten pundi papan. Jernyatanipun Nalindra menika duwe kewajiban inggih menika njajah negara, mbedah negara mboyong putri. Tegesipun dampar menika badhe keli dening bantering banjir ingkang wujud rah menika kala wau. Tegesipun paduka menika badhe nglenggahi dampar wonten pundi-pundi papan. Negari pundi-pundi saged panjenengan bedah dipun dadosaken setunggal kene negari Ngastina. Ateges Ngastina menika saya amba, saya jembar jajane, saya jembar panguwasaning Ratu Ngastina. Boten Bawaduna. Inggih, Ger. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Nuwun sewu, Yai. Miturut pangraosipun ing Raka ing Mandura, menawi dipun ngendikaken ing Bapa ing Sukalima menika kula nuwun sewu, kok ora dibenten kalian mangke kula. Pamanggihipun Kala Prabu Mandura kados pundi? Pasumenaning panjenengan lampahi menika nuwun sewu, lerekipun boten sae. Mergi banjir menika nuwun sewu menika ugi boten sae menawi etanganipun piyai sepuh langkung-langkung banjiring toya menika kala wau wujud rah menika ategesipun menawi negaring Ngastina menika badhe wonten kathah pepati uwin kathah kurban ingkang tumantuk wonten negaring Ngastina. Bawaduna kados pundi? Pamanggihipun tiyang menika benten-benten. Menawi anak Prabu Baladewa manggih bilih abrit menika mujudaken satunggiling pepati utawi kurban kula semanggaken. Nanging tumrap kula abang menika sae nggih. Nuwun sewu Bawadana. Menika mboten mujudaken abang ning rah utawi getih. Getih menika wernanipun menapa? Abang. Lah. Iki sampun jeneng getih kok ora ana getih kok biru. Cumi-cumi apa? Iya. Ning pangraos kula kok mboten ngaten. Panjenengan gadahi pemanggih piyambak, kula gadahi pemanggih piyambak. Namung kantun mangke dipun titeni kemawon. Pemanggihipun Durna kan pemanggihipun anak Prabu Baladewa menika leres ingkang pundi? Menapa negaring Ngastina menika mangke badhe kedatengan parang muka ingkang sak mangke badhe ambedah negaring Ngastina tuwin damel kurban wonten negaring Ngastina. Menapa Ngastina menika mangke badhe anjayeng bawana, badhe kondang kaloka amargi pambatang kula erah menika wujudaken werni abang ingkang badhe nyermomong negaring Ngastina kondang dumugi muti papan ger dipun niteni kemawon. Mangga dipun sekseni dening Adipati Harya Senguni. Nggih Kakang Durna nek konten kula nderek mingkantun nekseni bener anak Prabu Mandura napa bener Kakang Durna? Ah, mesti bener kula. Kula niku ora tau mleset. Ora tau mleset. Aja kok patang angka roh angka ora mleset kula. Nuwun sewu kok mesti kaya ngono lho sampeyan iku mbok ya dilereni. Ora iso, ora iso. Pokoke tak tekati pokoke. Ben kendaraku entek ya ben. Ora ngawur ta ora. Senengane wonge ora ana kok wani iki di streaming lho Kakang Durna. Sing penting iso tuku neh. Ayo. Mongki sing penting golek. Nggih, nggih. Titeni mawon ya, titeni mawon. Menawa menika tasih sumitranipun paduka Kanjeng Prabu. Yai. Nadyan ingkang raka nembe sepisan menika ngawuningani dhateng Punggawa ingkang sowan ngabiyantur ngersa paduka Yai Prabu. Tumunten katimbalana menapa wigatosipun? Menawi sekentenipun wigatosipun menika kala wau sae paduka kedah nglenggahi bawa leksana nanging menawi namung badhe mbebuthek banyu bening kawonten negaring Ngastina paduka sampun tumut-tumut pasrahna dhateng Raka ing Mandura kasinggihan sabda pangandika paduka Kanjeng Prabu. Mugi parenga pinarak ingkang langkung sekeca kula badhe andangu dhateng lari utawi caraka ing nembe sowan menika kula semanggaken Yai Kisana. Aja kinenten ingsun dumambu yakti saweg sepisan iki ingsun wanuh. Sira kuwi sapa? Lan wigatine apa dene sowan ana negara Ngastina mongko tanpa tinimbalan. Munamit pasang Kalimantapi pinepine lho dene dumawaing tawang tuwang sinuwun. Awon tanpa warni menawi paduka miji dhateng ing ngabdi kula menika nayaka. Kula menika nayakaning Nalindra. Yen pancen kowe nayakaning Nalindra, Nalindra sapa? Lan ngendi negarane saha kowe kuwi sapa? Kula menika abdinipun Sang Prabu Bandung Nagasewu. Mapan wonten ing negari Bantarangin. Wonten ingkang sudi mestani dhateng kula menika Senopati Naga Bandala. Senopati Naga Bandala. Nun kasinggihan mekaten. Wigatine apa Senopati Naga Bandala?
Nuwun sewu menapa kula menika sampun suman ngersanipun Sinuwun Prabu Duryudana. Ora ana loro jagat iki ingkang modha kaliyan panjenengan ingsun. Ya ingsun iki nalindring Ngastina Prabu Duryudana. Menawi ngaten boten klentu anggen kula kekalangan Malaya. Widri jagat persasat sampun tepung gelang jagat menika kula upaya. Wonten pun didunungipun negari Ngastina sakmangke sampun pinanggih kaliyan Paduka Prabu Duryudana. Namung saderengipun kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ming pangabektinipun ingkang abdi kunjuk ngasa Paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Naga Bantala Mbak Tampa ora liwat pangestu ingsun tampanana. Kula pun dinggo jimat paripun dayana ing kasantosan. Ingkang salajengipun sinuwun. Wale-wale menapa? Sowan kula diutus dening Ratu Gusti kula Prabu Bandung Nagasewu ingkang wigatosipun ngaturaken awala kunjuk ngersa Paduka Gusti kula sanata ing Ngastina. Wontene sulaosipun awala kula piyambak boten mangertos menawi wonten suwek ing dluwang sakmangke jangga kula ingkang kinarya lintu jernyatanipun kula boten wantun ngawuningani isining nawala ingkang kula kunjukaken ngersa Paduka Kanjeng Sinuwun Prabu Ngastina Bandung Nagasewu. Ratu Gusti mutusan kelawan sira Naga Bantala atur nawala lan panjenengan ingsun. Nggih mekaten kasinggihan diwaji kula kaki aturna Naga Bantala. Sinurasa urut sewiji-wiji dataran ingkang cicer. Nalika semanten isining nawala dene Sanata Prabu Bandung Nagasewu diambedah negari Ngastina. Banda Ratu Mboyong Putri saknalika abrit bergadak pasuryaning nata Ngastina Prabu Duryudana. Nawala den buang gedhem-gedhem kaya arsan jangka wong kang tanpa dosa. Aduh, Naga Bantala wonten timbaning ngadhawuh. Isining nawala yen Ratu Gustimu Prabu Bandung Nagasewu bakal bedah negara Ngastina nelokake nalindra Ngastina Prabu Duryudana cecak nguntal cagak jebol gayu wulan utung ngitung lintang tangeh kelakone cepak wurunge. Prabu Bandung Nagasewu ratu cilik aku ratu gedhe jagat iki tanpa timbang ora ana ratu sing padha karo Duryudana kok delangap ucape jeleh nyawang gelaring jagat eseming rembulan Kowe Prabu lah jagat Dewa Bathara. Wah, manungsa maning jajalan acukur taning bawure iblis lanat. Naga Bantala, wonten dawuh sinuwun Paduka sinten? Yen kowe durung tak tepung karo tepung ki Nata Mandura Prabu Baladewa waning pinta wasi Jaladaranom Kakrasana. Iki kadange werda nalindra Ngastina Prabu Baladewa. Nyerweteh Ratu Gustimu bakal mbedah negara Ngastina. Sumuk nyawane kowe baliya matur karo Ratu Gustimu diajangi jembar karo Nata Mandura Prabu Baladewa Barat. Jagat Dewa Bathara upami Paduka boten daya-daya mangsuli dhateng Caraka Naga Bantala sampun kula jangkah kula tugel gulune teng Datu ya negara Ngastina. Lah mboten nyono Yayi mboten nyono. Bila ingkang sekawit negari Ngastina menika tentrem nyatanipun wonten satunggiling nayaka nayakaning Prabu Bandung Nagasewu ingkang badhe wantun ambedah negari Ngastina. Yayi kula atur lenggah ingkang sekeca kula piyambak ingkang sakmangke badhe nyingkiraken nalindra saking bantaranging Prabu Bandung Nagasewu. Aduh ora ana apa-apa kok ngerti-ngerti enten sing ajeng gepuk negara Ngastina. Lah dalah. Kakang Durna pripun? Nggih Dek Pati kula dhewe ya gumen. Kula njaluk tanggung jawab sampeyan. Mangke riyen to, tanggung jawab napa? Sampeyan batang impen wau jare Ngastina bakal gemah ripah loh jinawi. Niki kok malah ketekan parang muka. Loh, niku wonten tembungan lara dhisik kepenak sak teruse. Oh ngoten nggih. Dadi niki mbok menawa sinten mau jenenge Naga Bantala. Naga Bantala menika menika dados pacoban tumrap negari Ngastina. Nek Ngastina iso nyenake Prabu Bandung Nagasewu lan Naga Pratura lan sawe wadyabalane, kula kita negara Ngastina kuwi babde gemah ripah loh jinawi pun mboten sakekan omong sing tanpa guna. Inggih nggih. Sampeyan iku pendhita ora ana nyatane kok omongane bantre ra jamak-jamak. Saniki mang bukteke. Bener pundi batangane Baladewa karo Durna? Bener sampeyan kok, Ngger. Pun sampean kendel. Nggih.
Sedon batang impen ra iso omongane kaya bedet sewu nembo pategalan. Iki kadang kala menungso niku sok salah sok bener kok, Nger. Niki pas luput. Ketoke nek sampean kok luput terus. Mulane kok sapa-sapa anggere takon ora ana nyatane, sapa-sapa anggere takon ora ana nyatane. Bawa Prabu kados pundi? Yayi, lenggah ingkang sekeca. Ora tuli lenggah ingkang prayogi. Ratu ingkang tapaken sangganing para sata Kurawa Baladewa ingkang diputun dokok wonten ing ajeng. Wanyeng sagami naka dados senopati manglurah Prabu Bandung Nagasewu. Bilih badhe dumados pecah perang ageng antawisipun negaring Bantarangin lan negaring Astina. Kula piyambak ugi mboten nyana. Lah kok wonten satunggiling nalindra ingkang wantun bedah negaring Astina menapa mboten ngertos kondhangipun negaring Astina menika dipun lenggahi dening Kurawa ingkang bebasan pilih tanding boboting yuda. Lah kok wantun badhe ambedah negaring Astina menika sampun nyusumuk nyawanipun. Nggih. Nuwun sewu nggih. Lajeng parang Paduka sampun ngantos sami miris aja nganti padha wedi. Astina dikukuhi. Inggih ngestaken dawuh sata kula dipun ketapaken. Mang pilih senopati sing gamben sing pancen pilih tanding boboting yuda. Nuwun inggih ngestaken dawuh Paduka Baduna. Wonten dawuh nggih. Supados negari menika mujudaken negari ingkang gemah ripah lo jinawi napa sing ditanduri iso tukul napa sing ditancepake iso ngrebuyung gegodhongane iso mbiyet wae. Kaya pangandika panjenengan. Kula jaluk sampeyan yo nyingkirke Paramuka sing pengawak Raden Naga Bandala lan Ratu Gustine Bandung Nagasewu. Oh inggih ngestaken dawuh. Disingkirke sik supaya mengko negara iso nyermomong. Nek negara iso nyermomong, negara bakal kuncara jumbuh karo pambatange impen sampeyan. Menghina kowe ya. Ngina kowe. Oh, sing jeneng manungsa kuwi kedunungan ngina, salah apes lali lan mati kok dipate. Mbok menawa paningal iki mau lagi ora cetha. Dadi aja tok anggap Durna kuwi saben-saben bener terus. Durna kuwi saben dijaluki tulung mesti bener terus ku ya ora. Kala masane ya luput barang kuwi ya wis anggoning menungsa, salah barang kuwi ya anggoning menungsa. Mula aja banget-banget lek dadi wong bener terus. Sak bener-benere wong mesti ana salahe, sak salah-salahe. Wong sak kleru-klerune wong mesti ana benere. Kuwi hitungane sing gawe urip, dudu hitungane menungsa. Ngono ya Kakang. Dadi aja banget-banget lingina karo aku. Aku luput ya ora apa-apa. Luput ya ora apa-apa ya tak akoni nek pancen pambatangku mau ora patiya bener. Lah iya, mung sampean kok le yakin banget ngono lho. Ing atase pambatange ora bener kok le yakin iso bener pambatang sampean iku kula niku gumun karo sampean. Loh, napa sing kula waspadake niku ya nyatane kaya ngoten kok. Nggih pun sampean ngakoni salah, luput, kleru. Nggih. Nek sampean ngakoni salah, luput, kleru, sakniki kudu melu nyambut gawe nyingkirke Prabu Bandung Nagasewu. Nggih, kula singkirke. Ampun semolang. Naming Prabu Bandung Nagasewu sepinten kekuatane nek pancen ora ana sing ngasorake mengko Begawan Durna sing maju ning pabaratan. Oh nggih. Kula sekseni omongan sampean. Mang sekseni Dipate. Bapak Daryo, wonten timbalan. Bubarno kang bodho sepo jenenging Sunasa Kundur Ngedaton. Non Paramadal Pasilan. Yen tambah pangestu sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Paman Haryo Sengguni meninggi kira ngestaken dawuh. Ana menungso ing ngaran Naga Bandala. Kuwi kadangku padha-padha nayaka negara ing Bantarangin. Iki sapa? Kadang nata ing Astina. Aku Raden Surtayu. Raden Surtayu. Yo. Ayo, endi wong Astina? Luluh Prabu Duryudana. Bakal nak bondo tangan tak krincung silih tak leboke pakunjaran. Negara Astina bakal dilenggahi dening Sinuwun Prabu Bandung Nagasewu. Wah, ladalah kemewat kaya ngregem jimat keparat. Kaya wanindrat persiapan. Sempalan pundhaking kiwa tengen Surtayu kelakon ngukup negara Astina. Ing kene marganing patimu kowe Surtayu. Sapa? Raden Kartomarma. Kadangmu naga pratala ngobrak-abrik. Ayo, ora gelem menehke negara Astina. Kelakon banjir getih negara Astina. Wah, mati dereng aku. Mati kowe. Yo. Wah, Kulawa
ana bocah baceh diamuk wong loro keparat. Coba Naga Bantala. Naga Bantala. Wis apa? Raden Harya Dulma Gati. Kadang nata pengilan pati negara Ngastina. Ayo, Ratu Gustimu tekan kene. Ora nyembah dramaane Naga Bantala. Kalakonono ratu tak tugel sirahe. Cangkeme sing apik. Lawaton ngucap. Ratu Gustiku atok tugel ciramu tugelen cikik cirahe Dulma Gati. Ayo, kaya aku sing tekaning pati. Semplok cacamu ae. Model. Tujuan. Ayo, matno sastra jengramu. Watos tenan iki. Tujuan. Iya. Bawa gaman. Oke. Udus. Kowe iki pangeran pati kok gamane sepele. Iki tau tate tak nggo nyolong goli ping 4 lakonangan. Model. Ya. Dan gak apa-apa. Gladi Pramuka. Tibano Model we. Oh, lah apa-apa. Ayo. Mohon perhatian. Mohon perhatian. kowe iki kampak kok dienggo halo-halo. Batu mau batu iki batu roe. Pecah kula man. Mungsuh Naga Pratala. Lho, sing suwaning Ngastina mau Naga Bantala. Jebul boten ijen Naga Bantala ning kancane kathah. Naga Pratala nggih wonten piyayine alit ning Digdaya man. Kula anten boten dirasake, kula semanggaken. Kawon kula man. Wah, mati kula man Kartamarma nggih. Kalah kawon. Mungsuh wong sabrang, mungsuhmu dudu Pandhawa lho. Ning wong sabrang, inggih ning nyatane kalah. Terus aku tak takon karo kowe, Kurawa iki arep menang mungsuh sapa coba? Mungsuh Pandhawa kalah, mungsuh anak-anak Pandhawa kalah, mungsuh Panakawan kalah. Iki mungsuh pendatang baru di kancah pekeliran. Jenenge Naga Bantala kok kalah, nyatane kalah ya kalah. Sampeyan ajeng ngicipi tangane Naga Bantala mang maju ora cerewet bae. Wong kalah kok dipaidu sengit kula marai lara teng ati. Satama nggih, Man. Anak pendhita kondang kok kalah karo wong manca negara, nyatane kalah. Nek cara aku isin, kula kok biasa. Kalah ya kalah kok dadak. Isin barang niku sing isin nggih napa kula tak takon. Macem-macem. Durma Gati wis maju Pun man. mungsuhe. Naga Bantala. Oh, Kula tono jajane cilik. Niku kedhepne mboten. Kula tono pindhane bles. udan. Mboten. Kenging jajane blek ngoten niku obah wae ora. Nganti kula ancang-ancang ya gak apa-apa. Kula nggawa gaman, Man. Weh, sangu gaman. Sangu. Apa? Pengot. Kula tutuke gak apa-apa. Gladi Pramuka. Kowe kadang nata kok nganggo glati pramuka. Nun sewu saben semua kliwon kula kutuki lho, Man. Heeh. Ning gak temomo. Ngagem bendho gak temomo wae diantel rai kula bles. Oh, Candak sila kula templeke nggon dengkul ngene iki diantemi blung blung blung. Kula wis cambat-cambat, Man. Kula semanggaaken. Kali dhewe tangane gedene lah jamak-jamak, Man. tangane Nggih. tangane Naga Bantala Duduk. Lambene abang. sapa sing kira-kira wani anu apa jenenge wangi Naga Bantala omong kok. Engko aku sing wangi karo kowe. Yakin? Tenan.
Sampeyan wani? Wani. Sampeyan nek wani ora dilakokke dadi wayang bosok teng kotak. Sahabat niki wonge. Oh, ya wis. Begini lah wani kok sampeyan niku aneh-aneh lah. Wong mbaken man. Ya, kalah. Kawon. Ora maju meneh nggawa apa ta apa. Mboten man mbangani lolo awake mbok ya wis. Nek ngestina dipek utawa dikukup naga Bantala. Nggih ben lah masalah. Lah dimiteno nek kula kalah ajeng napa? Nek kula menang kula kitang didik iso balas iso kono nglacakke loloe lah masalah. Gelut niku pengajeng-ajenge menang. Nek kono diantem gak nglacakke lolo babal blas. Soloh nyawa. Iwak kecemplung wuwu, sulung mlebu geni. Mesti modal. Ayo. Ibaratnya kaya dene cecak nguntal bis kota. Cagak. Wuta ngitung lintang nang kelakone cepak wulunge. Sapa sing arep maju? Kurawa kok wis kaya wis entek Gusis, Kartomarma, Surtayu, Swatama sing do seneng perang-perang kuwi nganti do entek. Sapa iki sing arep maju? Sapa kok ngabani mobil? Kulawan. Citraksi. Nggih. Arep maju po? Wah, ujan kowe iki ngapa ya? Gak dadi awakmu tok pernis barang ki men ngapa? Men kilap man. Oh iya. Soale arep maju perang. Oh iya. Mungsuhe sapa? Mungsuhe Naga Bantala. Naga Bantala ora pancen terkenal. Kula sing ajeng nyangan Nyang-nyangan apa? nyangking sirahe Naga Bantala. Wani apa kowe? Sing tak wedeni apane? Ama Suramrata Jaya Mata imbang yen padha-padha. Naga Bantala, kowe ora gelem mundur saka negara Ngastina kelakon candhak siramu lah. Tugel. Gulumu. Baleni. Kelakon candhak kelakon Tugel. Gulumu. Baleni. Mbangane kok aku isin. Kelakon nak candhak. Tugel. Nah, Anyar ning Tugel. kok tak kampung lho. Ana wong mangan kowe ngerti ora? Kok anyar ning Tugel. Neneng ora iman-iman. Ya wis men. Ikhlas lahir batin. Do ngerti lho. Wah, ajane dewan. Iki sapa iki? Takon karo aku. Abdining Prabu Bandung Naga Sewu, aku Naga Pratala. Naga Pratala. Aku goleki sing jeneng Naga Bantala. Kuwi kadangku, kuwi padha-padha abdi negaring Bantarangen. Aku ora sudi mungsuh kowe, ra imbang. Kowe meng kaya ngono aku kaya ngene padha karo cecakmu, cecak mungsuh boyo. Aku cecake kowe boyone. Lho, lah kowe kalah no. Kualik. Aku boyone kowe cecake. Timun mungsuh duren. Aku timune, aku durene. Sirmu ketemu sapa? Naga Bantala. Naga Bantala ning kono. Kowe rasah mungsuh aku mungsuh Naga Bantala, Pak. Iki sapa iki? Naga Bantala. Waduh. Lho kok gedhe kowe. Terus nang ngono sekecake, aku tak musuh kae wae. golek mungsuh kok golek sing cilik. Bareng kene mungsuhe gedhe kok. Lho kok rene? Kualik, kowe kene. Oh iya. Ayo kowe aku sing tekaning pati. Iki Raden Harya Citraksi. Kadang nata Prabu Duryudana. Naga Pratala. Ono paran.
Ora mundur saka negara Ngastina kok tak cangking siramu. Wis mantep kowe buru. Wis Kira-kira menang. lu ngerti? Nek kowe muni ngono kuwi nek pancen kowe iso ngalahke Naga Pratala sakarepmu. Nek kowe ora iso ngalahke Naga Pratala, isin dirungokke piyai semene. Sumbare wis petak aci-aci. Aci-aci piye? Maksudnya piye aci-aci? Kuwi basa apa? Petak aci-aci iki basa apa? Mbok saiki iki nganggo basa sing iso dipahami karo masyarakat. Susumbare petak aci-aci. Cio apa? Cio gambar manuk apa? Kuwi ciu. Sumbarmu kaya ngedapi-dapi. Monggo piyai semene iki padha ngerti kabeh. Nek kowe musuh aku mesti do mbedhek menang aku. Nek nganti menang kowe iso ngajar aku, penonton semene iki bubar kabeh. Bali kabeh. Masa? Heeh. Terus mula tinimbangane kowe menang ning penontone bubar, luwung kowe kalah penontone ajeg. ngono ya? Heeh. Nek aku menang mesti do ora percaya, do mangkel karo aku tur mesti luwe-luwe do ngunekke dalange pekok. Lah iya. Citraksi kok menang ki cara ngendi? Ha ta? Heeh. Terus do lunga do mangkel atine luwe-luwe saya kasar meneh ora dundang mayang meneh tak cilaka. Ha iya. Aku karo kowe ning kotak apa jadi dadi wayang ora kanggo krikiti tikus. Betul. Lah terus yen wis ngaku bener, Nek ngono aku apike rasa perang, aku tak mundur ning tetep wayang ngrembaka. heeh. Ya wis penake ya Naga Pratala. Yo, Kowe saiki karo aku dadi sedulur. yo, Salim. yo. Sesuk malam Kemis lunga ora? Ora. Ning nggon aku bancaan. Aku elektunan. Oh iya. Penyanyine jos-jos. Tak Tak apa? tak goleke sing bojoe. Oh iya. Mangkat ya. Ya. Wis rasa perang ndak malah dadi musuh, kowe karo aku dadi sedulur sing apik-apik. Ya sakarepmu Raden Citraksi. Wis penake ning kene Naga Pratala. Piye, Cip? Pun dadi sedulur, Man. Gose. Sing dadi sedulurmu sapa? Naga Pratala. Lho. Kaiki wajib tok pateni mergo arep bedah negara Ngastina. Nek cara kula dikekke mawon, mergo saniki usum bedah rumah. Oh. Mbok menawa negara Ngastina didadani. Nek cara nggon wayang bedah ki tegese Ngastina dibedah, ratune dibondo. Terus kowe karo aku minggat saka kene. Ngene man, perkara kuwi monggo ning aku diwenehi ngerti karo si Naga Pratala. Nek Citraksi menang perang karo Naga Pratala niku siji mbubarke penonton, angka loro luwe-luwe dalange mesti dianggep edan. Mergo Citraksi kok menang. Gede-gedene nek nganti sen nanggap kagol, sok taun ngarep ora ditanggap meneh. Kula karo sampean dadi wayang bosok ning jero kotak ora ditokke krikiti tikus. Sampeyan gelem ana patih kok dimor tikus. Terus Mbangane kula menang ning ra ana wayang. Awulung kula kalah ning kabudayan wayang tetep ngrembaka saindenging Nuswantara. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. kana lunga kana. Lunga, aku ki buler weruh raimu ya. Kowe iki kadang notone goblokmu lho. Lho bener mboten? Bener mboten? Sesampeyan iku wong tuwa iso mikir ora? Mbangane kula menang, ning kula karo sampeyan ora bakal dilakokke meneh, mergo dianggep dalange petuk. Citraksi kok menang niku cara pundi napa wonten? Sampeyan weruh Citraksi menang perang, sampeyan tau weruh? Le wayang sapa? Tanggapane pira? Teng pundi kula tak takon. Gak ono, Man. Mula mbambangane kula niku mengke dadi wayang sing ora tau kanggo teng jero kotak, luwung sakniki mundur ning sing penting tetep eksis. Paham? Ya, mundur. Kowe minggat to. Wis ngundak vertigo kumat ge wis. Aku gagas wong kok gobloke kaya ngono lho. Kok isa-isane nglakoni diapusi. Malah Naga Pratala pun dadi sedulur kali kula. Sesuk malam Kemis niku ajeng teng omah kula. Ngapa, Nyok? Nyok
Lah ya Naga Pratala ning omahmu ki ngopo? Ku kula undangi, ku kula nanggap elektrik, Man. Apa? Elektrik. Elektrik. Sing nganggo piano dhewe niku lho. Oh, elektron. Lah kene niku sampean teko nggih? Ya. Tenan lho. Heeh. Monggo senengane ora. Dur, nun. Maju ora li. Nggih. Mboten ketang klungsu-klungsu nek udu kula tak maju man. Ya maju wae, ora ketang saubengan romobengan. Mungsuhmu sapa sakarepmu milih Naga Pratala ya ana, Naga Bantala ya ana. Nggih, Mang Semingkir. Kula tandangane man.